Bismillahirrahmanirrahim. Atib ngabagusakeun sira al-karama ing rarasan wa absi lan ngagelarkeun sira assalama ing uluk salam wa sholli lan ngabaguskeun sira alhama ing arhama ing pira-pira kerabat wa sholli lan salat sila bilaili ing dalam wengi wa nasuhale utai manusia niamun iku pirang-pirang kang turu sumaduhul maka kari-kari menggon siral jannata ing surga bisalamin kalawan selamat saking pira-pira pancabaya atpalul mukminin utai pira-pira bocahe pirang-pirang wong mukminin pijabalin iku tetep ing dalam gunung fil jannati ing dalam surga yakuluhum ngurus ing atpalul mukminin Ibrahim sapa Ibrahim wasaratun lan Siti Sarah hatta sehingga ngabalikaken ya Ibrahim ing atfal ila abaihim temu kemaring bapane atfal yaumal kiamah. Utslubu nyupri sira kabeh al hawaija ing pira-pira pangabutuh bi izzatil anfus kalawan ngagungkeun pira-pira awak-awakan. Fa innal umur maka satune pirang-pira perkara tajri ku berjana ya umur bil maqadir kalawan pira-pira kadar. Utslubu nyepri sira rizqa ing rizki fi khayalal ardi ing pirang-pirang tatanduran bumi. Nubum nyuri siral marupa ing kabagusan min ruhama i ummati saking pira-pira wong kang asih umat ingsun taisu bakal urip sira pi aknafihim ing dalam pirang-pirang lambunge ruhama wala tatlubu khulan ojo nono nyupri sira ing ma'ruf mina qasiyah saking pira-pira wong kang atos kulubuhum apa pirang-pirang hatine qasiyah tawa umat. Pa innal lanata maka satone lanatan silu iku tumurun ya lanat alaihi mengatase qasiyah aya aliyuhi ali innallaha satune Gusti Allah taala wa khalaqa madamal al marupa ing marupa khalaqalan midamal wa khalapalan midamal iya siman lahu kadaya ma'ruf ahlan ing ahli pahababtuhu maka mika cinta ya Allah ing man ilaihim kadenya ilaihim maring ahli pa maka cinta ya Allah gitu lah. Kala medamal Allah ing marupa ing wa kala palan medamal ya Allah lahu kadue marup ahlan ing jadi ahli pahabtu maka mika cinta ya Allah ing ma'ruf ilaihi maring ahli wa hababalan mika cinta ya Allah ilaihi maring ahlan alahu ing migawene ma'ruf wajahulan madapkeun ya Allah wa wajjaha lan madapkeun ya Allah ilaihi maring ahlan tulabahu ing wong kang banget nyuprihe ma'ruf kama wajjaha kaya oleh madapkeun ya Allah alma ing banyu ilal ardi maring bumi al jadbati kang pegat ayeuna al jadbati kang ayeuna kang pegat hujan litahya drapon yen ta urip bihi kalawan sabab maun ahluha sopo ahline ayeuna litahya drapon yen ta urip ya ardun bihi kalawan sabab maun ahluha opo ahline litahya drapon yen ta urip litahya drapon yen ta urip kitu bihi kalawan sabab maun ahluha sopo ahline ardun gitu. Inna lal marupi satuni ali marupi dunia ing dalam dunia hum iku utawi iya ahlul ma'ruf iku ahli ma'ruf ahli kebagusan pi akhirat ing dalam akhirat.
Utlubu mencari sira kabeh ilma ing ilmu walau bisin sanajan anane iku tetep ing dalam pajajahan kang adoh. Cina ondita mah. Hanya di Cina pajajahan kang adoh we. Paina tolabak kena satu nyepri ilmu paridatun iku pardu ala kuli muslimin ing atas saban-saban muslimin amalika satu nama malaikat tadau iku bakal non tadau teh. Iku bakal nalihkeun dia malaikat ajanihatah ing pira-pira suwine malaikat talabil ilmi kade wong kang nyupri ilmu ridoan kena mika ridho bima kalawan barang yatlu bukang nyupri yesi talib ing ma adhiru ngadahirkeun sira an nikah ing pernikahan waqfu lan nyumputkeun sira kitbah ing ngalambar. Abudi ibadah sira Allah ing Allah kana kakaya kaya kesatune sira tarahu iku ningali sira hu ing Allah wa udda lan milang-milang sira saking awak sira fil maut ing dalam pira-pira kang mati wa iya kalan wedi sira wa dakwatil madlum ing pira-pira doane kang didolim Painahu maka satuna watul madlum mujabatun niku kang diijabah wa alaika lan wajib ing atase sila bisolati sumerta salat bisolatil nanti godai sumerta salat subuh gitu. Wa salatil isya lan salatil isya pasaduhuma maka hadir sira ing karone ayeuna ing karone mana godalan isya. Palawa ta'lamuna maka lamun ayeuna pada urus sira kabeh maing barang pihi makang tetep ing dalam antarane goda isya. Latat sumuha maka yakti ngalakoni sira ing godalan isya walau habwan sanajan ikut tetep ing dalam pas sesedak atau ngesod maksudnya di masjid ya teh. Nya astagfirullah ngesod atau pas sesedak ngesod adalah ngesot sanajan ngesot bakal mangkat ngingkrig teu nyahongan hehe jadi we santai. Abudi ibadah sira Allah ing Allah kana kakaya satune sira tarahu iku ningali sira ing Allah fa ilam takun maka lamun ta ora nono sira tarahu maka ningali nah kitunya tarahu maka ningali sira ing Allah paina maka satana Gusti Allah ya roka iku ningali ya Allah ing sira wa sublan ngitung-ngitung sira nafsaka ing awak sira al mauta ing pira-pira wong mati watakilan wedi sira dawatul madlum ing doane kang didolim painaha dawatul madlum mustajabatun niku kang dijabah. Abudu becik ibadah sira rahmana ing Allah kang kasifat rahman wa atimu lan ay papanganan sira tuama ing papanganan wa absyu lan ngagelar sira assalamu ing uluk salam tadulu maka bakal manjing sira surga ing surga bisalami kalawan kaselamatan saking pancabaya saking pira-pira pancabaya tadilu nah tadi itu nanti tadi lu becik mejehnakeun sira kabeh pisujudi ing dalam sujud wala yabsud lan ora ngabeberkeun ahadukum sapa salah suci sira kabeh diroaihi ing sikut rorone ahad in bisatol kalbi kalawan kaya ngajegange anjing. Aduwika utawi leuwih musuhe saking pira-pira musuh sira jatuka iku pamajikan sira allati tudajuka kang bakal merangi ieu jauja ing sira merangan wa malan barang malakat kang ngamilik yaminuka apa amat sira
Utung ngawehi sira kabeh ayunakum ing pira-pira mata sira kabeh hatta ing duumane ayun minal ibadati bayane saking ibadah bagian ibadah. An-nadru yaiku ningali fil mushaf ing dalam Quran wa tafakkur lan mikir-mikir pihing dalam mushaf wal itibaru lan ngalapi tutur indah aja ibihi ing dalam nalika aneh mushaf ajaib. Utitu dan awahi ingsun khamsan ing 5 perkara lam yuk to kunna kang durung den pigawe ahadun sapa wong sawiji minal anbiya saking para nabi qabli sadurung ingsun nusir sawiji den tulungan ingsun birugbi kalawan aina dipikawedi kalawan musuh atawa nibakeun wedi ing dalam piro-piro ati ayeuna setrune ingsun gitu. Masirata syahri ing dalam waktu lalakon sabulan. Sabulan kene arek perang jeung Islam jeung Kanjeng Rasul geus sieun. Ya lagi. Arek cileung arek perang Badar teh sarieun batu. Wa titulan dan wahi ingsun mafatihal ardi ing pira-pira kuncine arad wajulat dan dijadikeun li kadua ingsun aradu apa jagat masjidan ing enggon sujud wa tahuronen ing susuci wajatan jadikeun umat sapa umat ingsun khairul umam ing leuwih bagus-bagus pira-pira umam wa titulan dan awahi ingsun asyafata ing syafaat udna wa kanalan ono an nabi sapa kanjeng nabi basiku bakal ditangikeun ieu nabi ila qaumihi maring kaum nabi khassat kalawan tangtu wa bu isuan den butus ingsun ila